sasampunipun rawuh panjenengan kula tampi kanthi pambagi rinipun salam wilujengipun Bapak Untung sekalian ingkang katur dumateng Bapak Imam Nur Hadi kekalih ugi kula tampi kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh lan samangke badhe kula aturaken dumateng ingkang wajib anampi. Ing salajengipun pasrah panjenengan penganten kakung pun bagus Mugiyanto ingkang sampun kasuwunaken Hangomong Roro Heni Widyawati dados jatuh ramanipun ngantos tumengkeng wuri ugi kula tampi.